Maha Barata. Sebuah karya besar, bukan hanya sekedar epik, namun suatu rekaman pikiran, semangat heroik yang mengandung rahasia hidup, dharma yang tersimpan dalam inti cerita mengenai kita. Manifestasi dari suatu pikiran yang lebih mementingkan kebaikan serta kebenaran di atas kenikmatan dan kesenangan hidup, serta misteri kehidupan yang tiada habis-habisnya untuk mendapatkan hal yang maya dan tidak ada nilainya di dunia yang bersifat materialistis. Kekuatan, kedudukan, bahkan harta benda sekalipun tidak akan mampu membendung terjadinya karma. Karma pahala bukan hanya isapan jempol belaka, karena itu merupakan suatu hukum kehidupan yang tidak bisa dielakkan lagi. Siapa yang menabur akan menuai. Siapa yang berbuat baik akan mendapat kebaikan pula, dan siapa yang berbuat jahat akan hancur, tenggelam oleh kebajikan.
Sapura rupa manasos kadya angin ang sempal kaprabang selo kaplesat kapul mayuan sih kaget kagudo ang jogo-jogo pabrik raja dewaku Mas umala intenku bandaku ya donyaku ya amalku dhewe Begawan Wisawajana non wonten dawuh Gusti kula ingkang sinuwun Gusti kula Ratu Gung Binathara ing negari Tunjung Langkaban Sang Prabu Naga Gombang apa dene kowe patih Dendayaksa kula wonten dawuh sinuwun nimbaling karabdi kula pun patih Dendayaksa lan kowe abdi katemunggungan nek wonten dawuh sinuwun nimbaling karabdi pun katemunggungan merkitik rasaku kaya-kaya ora narimakake ana ing tanah sabrang maligine ana ing negara Tunjung Langkaban kene ora ana wong sing wani aja meneh kok munjuli marang kadibyan kasugihan kaprawiran aji daya kawijayan panjenengan ingsun wis kondhang Ratu sing sekti Mandraguna tan tedas napak paluning pandesaning Gurendha tanapi tedaning kikir bebasan tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putuk ewa dene kondangku sing brebeki jagat iki kaya-kaya ana sing nyaingi wonten ingkang ngembari ados pundi aku krungu pekabaran yen to ing Brangkulon kuwi ana ratu sing kawibawan kang sarta bebuden kesugihan ingkang sarta kadibyane jarene kok munjuli marang panjenengan ingsun menika ratu pundi sinuwun Ratu saka negara Ngamarta sing jejuluke Prabu Puntadewa kuwi dumadi saka Pandhawa kang pembayun tegese Pandhawa sing barep dhewe Pandhawa anggerirung padha muni undhangake kadibyane angger sirah kejeduk mesti undhamana panjenengan ingsun ngalembana karo kadibyan kaluwihan kang sarta bebuden luhure para Pandhawa dina iki ora trima rasane atiku yen to ana sing kembari marang panjenengan ingsun jagat tak jaluk ora ana ratu sing centara ngungkuli Prabu Naga Gombang ing Tunjung Langkaban jagat tak jaluk supaya ya mung aku ratu sing sekti pinunjul merojol ing akrep punjul ing apa-apa aja meneh menungso nadyan dewa ngejawantah mendingi ngrem dulu marang kadibyan lan kasekten ingsun dina iki kowe Begawan Wisawajana ndak parentake golek sisik melik keringkiyane para Pandhawa ki mapan ana ngendi yen wis ketemu keringkiyaning para Pandhawa
aja bribin-bribin aturna marang panjenengan ingsun. Panjenengan ingsun wis tata sarakit gelaring baris. Bebasan ujet poing ngeranti suwe banyu sinaring yen to kudu ngrubuhake siraping keprabon negara Ngamarta yen wis katon kang sarta kawis tinggal ngeglo apa sing dadi keringgiane. Menawi mengaten nuwun inggih kula nyuwun pamit pejah suwun. Kowe ora takon mati nanging takon kasembatan ing sedya. Menawi mengaten nyuwun tambah pangestu mangke kula ingkang pados sisik melih. Menapa ingkang dados kunci kekiyatan lan menapa ingkang dados lana keringkianipun para Pandhawa. Kowe budal tak sangoni sak cukupe. Turah kok sandang, turah kok bogo. Yen ana kasilmu nggonmu ngemban dawuh panjenengan ingsun gedhe ganjaramu ewa dene kosok baline. Yen to nganti kowe gagal tegese ora bisa entuk gawe tak cawisake dadung kanggo naleni wedhung pangirisan kanggo mbleh kowe kan iso wacana. Laluan inggih mekaten ngestakaken dawuh nyuwun tambahi pangestu sinulya lelungsen tak bebakan. Lan kabeh wadya belontakna lakune Begawan Wisawacana. Aja ana sing ngawis tarani kaya carane wong kang lagi mikat manuk. Ngestakaken dawuh sinuwun.
Kemah laju sorot ing Sang Hyang Arga ngratas ngrobos himanda tinampi siraping negara Ngamarta. Ya winasaning negari Indra Parasta ya sinebut ing Batana Kawarsa. Dasar negara manjang ngapunjung pasir wukir Gemah Haripah Karta Tata tur Raharja. Negara ingkang ora kening pegunungan ngiringaken benawi ngayunake bandaran Gedhe Loh Kulus. Apa ingkang sarwa tinandur dadi jinawi murah ingkang sarwa tinuku. Gemah lakuning dagang layan nang kuda angklur sulur datan ana pedote. Para kawula tansah anjunjung kautamen miwah angmrada asma kanalindraning Sang Maharaja. Lah sinten to ingkang Anyakrawati mbau denda wonten ing praja Ngamarta mapanusana pilani dhewe-dhewe yen to kethek Pragusa Buta Sasa Dewa Wisih Pandhita peparep lamun to ratu wenang ajejuluk. Jejuluk Sang Mahaprabu Puntadewa ya Sang Prabu Darmakusuma ya Sang Ajata Satu ya Sang Gunatali Krama ratu ingkang sabar ing penggalih lila ing bondo legawa ing pati. Aja meneh wujuding bondo donya tanpi naringa senajan po wonten ingkang betahaken nyawane yen to kangge katentremaning bebrayan agung saiki denulungaken. Pramila Sang Prabu Puntadewa ratu ingkang reksaka gigiri murup bon-bonane tan kena pinidak wewayangane dasare ratu ingkang minangka dados titising Sang Hyang Darma dewataning sesanggeman. Nalika semana kawontenanipun negari Ngamarta kaya dene Basanta ingkang kathah hima labet makingkinipun Sang Prabu Puntadewa tambuh sukaning galih para kadang anggenira sampun dangu pangentosi sabda pangandika saking Sang Gunatali Krama nenggih ingkang aglah
amber gagah panayah lintang Bima Saktihan waktu ing naga punika warnane satriya ing unggul pawenang ing Jodipati Raden Werkudara ya sang Bima Sena Ayunindya Ganda Wastratmaja jroning jumeneng anggung anggereng pindha saradula menggaliaken dumateng sedih ingkinipun ingkang raka sang guna tali pramadatan kantun pamadyaning Pandhawa lananging jagat lancur ing ngareca padha niki sang pamadya ya sang Jisnu Mahabau Kuntadewi Baksu Anaga ya Raden Janaka tantan kantun sumendhe warujuning Pandhawa satring sawujajar wukira tau lenggih Raden Sahadewa lan Raden Nakula ingkang anggung angentosi walya sabda saking ingkang raka teka mangkono arire rurah ngarah prana wijining sabda pangandika Sang Prabu Kuntadewa lamun kapireng lisan Sri Demon ing pasewatan busana maneka
sebab puspiteng Budya hang panjrahing sarawuhmu arenggen manik mawaratno Prabhanya semira nyaring tejo Tidung jroning pananggilan semune kaworeyan wikatine araso kaparing napa Puntadewa Prabu ingkang miyos tinahanggil bendolan saban-saban akan di Prabowo tegas kataring ya ingkang sami sumewa anono kang sami nyabawa lan ana ingkang sami nyabawa Sinananku nganti cumengku ngenanggonku ngenteni dawuh pangandikane Marpaji kakangku. Wah
ing atase wiwit kuncung tumekaning gelung anggone duweni ciwaci kok ora hilang-hilang anggere sedih anggere gelo terus meneng ora gelem mangan ora gelem ngombe ora gelem bicara kowe gunemul kowe kandha apa sebabe kowe kok sedih apa kowe kurang jembar jajamu yen kurang jembar jajamu kowe ngomong karo Udara mengko aku sing saguh ngrupak papaning mungsuh bedah praja jembarke jajamu apa kowe kurang bukti wibowo apa kowe pengen rabinah kowe kondo mengko aku sing bakal jemangkah kowe aja mung meneng wae ing atase ratu kang lagi siniwaka kowe aja gawe tintrin ning gawe tentrem mene ana kamulyan mene ana katentreman marang kabeh para kawula kowe aja mung meneng wae marang panjenenganku nggih Koko Prabu Suwawi kula aturi paring dawuh boyo menapa ingkang dadosaken daruna dene paduka namung neng kadidine sewa ning kadidine toya tan bangkit amalaya sabda kanggo kula aturi njara karenanipun ingkang rayi kula pun Narjuna Koko Prabu duh Koko Prabu kula aturi paring dawuh dumateng ingkang rayi kula pun nakula sampun dangu anggen kula ngentosi dawuh pangandika paduka wiwit kletek ing Hyang Surya ngantos andung kabedhug tenange ewadene paduka tan bangkit amalaya sabda duh Koko Prabu monggo kula aturi paring dawuh duh Koko Prabu semanten ugi ingkang rayi kula pun parujuning Pandhawa pun sadewa cumadong dawuh menapa to ingkang dados daruna ingkang sarta sababipun dene paduka ketingal sengkeling penggalih menapa paduka menggalihaken dumateng sedanipun Kanjeng Rama Prabu Pandhu upami paduka menggalihaken dumateng sedanipun Kanjeng Rama Prabu Pandhu paduka taksih anggadhahi Kanjeng Ibu Kunti Ngalibrata benten kan sedewe kang sampun kula tan yayah rena inggih namung paduka ingkang minangka dados gegebenganing gesang kula ingkang minangka dados pandang pengayoman kula ing donya prateng belahan rumah sedih maneka menawi kula nyumrapi paduka makingken ingkang mekaten duh Kanjeng Koko Prabu Suwawi kula aturi paring dawuh jara karnanipun ingkang raipun sedewa sinten ngertos menawi paduka purun coblaka mboten ketang klungsu-klungsu menawi sedewa menika nderek udu Handra Bos Pitur kasiliring samiron omre sekarga hadung ngas gandahan Bawa raras pranane trio
diadiku kabeh kowe Werkudara Arjuna lan sira kembar Marpaji kakangku kepiye wonten dawuh Koko Prabu wonten dawuh wonten dawuh Koko Prabu pun kakangku ya ratu ora ana kang tak gagas ora ana kang tak penggalih pun kakang minangka dadi suwing para kawula mung katetreman kamulyan lan kabahagyane sakabeh para kawula dasih wiwit pucuk ing gunung tepining samudra desa ngadesa tumekaning kutha praja katentreman kamulyan lan rasa bagya kang sinandhang dening para kawula iku kang dadi tanggung jawabipun kakang pun kakang duweni patembaya jejering panguwasa jejering pangarep kuwi umpama ngrasakake mukti ya kudu keri dhewe nanging lamun to ngrasakake lara lapa rasane kudu ana ngarep dhewe minangka tepa tuladha Dimas rumangsa kedodok dadaning pun kakang bebasan suduk gunting tatu loro nyumurupi marang rusak ing negara Ngamarta ing kalungguhane Ki Mokayen Siadi ora ngawuningani dina iki negara Ngamarta keparak pagering gedhe ketaman pagebluk mayang para blumbang ingkang megung tirtani satemah dadi asat tanem tuwuh padha anggegreki anjalari larang ing pangan lan larang ing sandang kamangka para kawula mbutuhake sekabeh iku mau dina iki solahe para kawula poyang paingan kaya dene gabah den teri tambuh-tambuh dununge tentrem Werkudara akeh para kawula ingkang esuk lara sore tumekaning pati wiyadi sore esuk prateng lampus lamun to dahulu kang sarta rusak ing negara iki ora enggal bisa sirep merga saka ing pikir lan tepur pendho ingkang minangka dadi panutan apa ora jeneng pun kakang memirang jagat dening ratu kok ora bisa nentremake kahanan iba kaya ngapa lo ing para kang ora seneng marang panjenengan ingsun kaya ngapa nelangsaning para kawula dene nganti milih panguwasa wae kok ora bisa nentremke kahanan mung ngrasakake nikmate ancik-ancik popo cintrakaning para kawula dasih tinimbanganipun kakang urip mung memirang jagat apa ora luwih becik pun kakang tak mundur wae nggonku dadi ratu saka negara Ngamarta iki Werkudara aku dhisik Marpaji kakangku aja susu mundur yen Marpaji kakangku mundur ibarate durung benjut wis rumangsa kalah kuwi ya memirang jagat pancen dinane iki lumaing bumi kureping langit negara iki kabeh padha ana sadurunge kahanan kaya sing dialami aku lan Marpaji kakangku yen to Marpaji kakangku dadi pangarsa sing perwira mestine golek sarana budidaya supaya negara Ngamarta bisa pulih kaya riyune. Nuwun inggih Koko Prabu menapa duka mboten. Semedi maladining minggah wonten ing sanggar palanggatan yen nyuwun wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Rasa. Kados pundi menggah birating kawontenan ingkang ndawek anempuh ing negari Ngamarta punika duh Kanjeng Koko Prabu adikku diadiku Werkudara lawan kowe Arjuna pun kakang uga wis mangesti marang Gusti munggah ana ing sanggar palanggatan pun kakang wis kepati tarak brata meminta palinirma lan meminta padhang saka Gusti ingkang akarya dumadi pun kakang wis nampa wangsit wewentehan kang dumeling ana sajroning alam kadil nanging wangsit kang dak tampa iku mau malah ndadekake kodenging penggaling Sun Yayi sababipun menapa Koko Prabu wah sababe apa awit jroning wangsit kuwi mau cetha wela-wela yen to Jawata
wis paring katerangan yen to negara Ngamarta Pancana ketaman pagebluk Mayangkara jane kuwi minangka kanggo sarana pandadaraning laku. Pancen dinane iki bakal tumurun kanugrahaning Widi ingkang sinebut Wahyu Kamulyan Jati ingkang bisa ngilangake dahulu lawan pagebluk ingkang nempuh negara Ngamarta lan negara saklumahing bumi pureping langit. Sing sapa ratu utawa satriya bangkit nampa tumuruning Wahyu Kamulyan Jati ing kono yen to satriya bakal saya jentara kang sarta saya moncer jiwa kasatriyane yen to ratu bakal saya pinunjul ngreksa gigire murup bon-bonane ora kena pinidak wayangane bebasan jalma ngimpat seprapat amat. Nanging emane Werkudara Jawata kuwi mau durung menehi katerangan ingkang gumathok. Ana ngendi papan tumuruning nugraha yen to ana ing alas-alas endi kang minangka dadi mudune Wahyu. Yen to ana ing gunung Ardi endi kang minangka dadi papane nugraha. Yen to ana ing guwa banjur Gutaka endi kang minangka dadi papane Wahyu. Sajroning bingung linglung iku maupun Kakang banjur kelingan marang socaning jagat oboring Pandhawa yaiku Kakang Prabu Indrawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna ingkang minangka dadi juru mudi pujaga kang sarta usire para Pandhawa. Pun Kakang wis utusan gandhek sakembaran ngaturake Nawalapatra kunjuk Koko Prabu. Ewa dene wis ana Trimadya Candra itu ing kalungguhan iki Kanjeng Koko Prabu ora bangkit amale sabda tegese menehi katerangan besok kapan anggone kersa rawuh ana ing negara Ngamarta ngilangi kang sarta nuduhake ana ngendi papaning nugraha. Mula Yayi dina iki pun Kakang duweni tekad kang sarta duweni kekarepan ora nedya pun Kakang bubah saka ing dampar Prabu negara Ngamarta yen to durung pikantuk wangsulan ingkang gumathok saka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna Yayi. Arang-arang rara sing pamyat arengganing kapura daya sri mawara sara sumirat ilate mangilate adet ya yang marang kono ingkang sumihi jualane kumanyara jualane ro kumanyara
amor bak lumembak hombak ing samudra ono palilmut andra kangen awito denceng-dencengan kawula nuwun amit pasang Kalimantan Bisna beto nyila tuni kalepat ing tengah manuju mawang kawang towang sinuwun kula ingkang sowan wonten ngabyan para paduka Kanjeng Sinuwun manggota mangko sang Begawan ayo tinambuh panjenenganing sun durung weruh jeneng dika kuwi pandhita saka pertapan ngendi sapa ingkang dadi peparepmu Begawan kawula nuwun inggih sinuwun kula punika dite pandhita ing tanah Jawi nanging kula punika pandhita saking tanah Sabrang katelah saking negari Tunjung Langkaban dene kula punika pujangganipun Sang Prabu Nagagombang ingkang sudya mestani kula pun peparep Begawan wisa wacana sinuwun sira iku pandhita saka ing negara Tunjung Langkaban pujanggane Prabu Nagagombang ingkang peparep wisa wacana kawula nuwun inggih gentos kula anila krami gandeng ingkang kepareng lenggah siniwaka mapan wonten ing dampar keprabon negari Ngamarta mriki paduka menapa leres paduka punika Prabu Puntadewa dasar kapura nyata sang Premban panjenenganing ingsun ratu ing Ngamarta ingkang ajejuluk Prabu Puntadewa masalah menawi mekaten boten keblasuk suku mlebu nggih sowan kula minggah wonten ing kalundhakan kala wau ngantos kula recakila ning boten dados menapa nggih lampah saking lunyune kalundhakan negari Ngamarta nanging kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun dene anggen kula sowan kirang trap sila labet budaya kula lan paduka benten sinuwun iya sang Premban ora dadi boyo pangopara kleru segedhe pangapuran ingsun sakwise asat kang dadi kringet utamata wijiling Bajrawana tumuli paringa dawuh apa ingkang ndadekake sabab dene sira keraya yadoh saka ing tanah Sabrang kok rewangi teken janggut asuku Jaja prapta ning negara Ngamarta kawula nuwun inggih sinuwun kejawi kula badhe sambet memitran kula inggih namung ngembang dawuh pangandikanipun Gusti kula Sang Prabu Nagagombang kawuning ngono sinuwun kajawi ingkang dadosaken sabab kula sowan wonten ing mriki ingkang sinuwun Prabu Nagagombang kepengin sambet memitran ugi nyuwun senjata pitulungan dhumateng paduka ingkang sinuwun Prabu Puntadewa pitulungan apa yen bisa ora bakal ndak olak panjenengan ingsun mesti bakal nyembadani tumuli kowe matur nuwun inggih sinuwun kula aturi mangertos bilih rikalenggan mangke negari kuling Tunjung Langkaban nedeng Taman Pagebluk Mayangkara kaparek pagering ageng miturut sita sastitaning Jawata linangkung negari kula ing Tunjung Langkaban menika saged tumuli Paloya Jati Jati Temanirmala menawi dipun tenggani dampar keprabon
papan palengganipun Sang Prabu Yudhistira Kawarsi. Kanjeng kula sampun mireng pekabaran bilih dampar keprabonipun Sang Prabu Yudhistira Kawarsi ingkang mujudaken Raja Jin ing negari Cintokapura sampun paduka lenggahi. Ila ingkang mekaten sinuwun saya melepat nyadong duka panpaksa kula nyuwun ngampil wujudipun dampar keprabon negari Ngamarta. Kula sampun mireng pekabaranipun bilih paduka menika ratu ingkang lila ing bondo legawa ing pati sampun malih kok wujudipun dampar keprabon. Sinaosa nyawa menawi wonten ingkang resikaken kangge katentremanipun bebrayan agung tertentu badhe paduka ulungaken. Ewa dene menawi to paduka mboten maringi ngampil wujudipun dampar keprabon kula sampun dipun paringi purba wasesa bangga badhe dipun sembadani negari Ngamarta kula aturi beteng ingkang kandel jagang ingkang jero mangke kula ingkang sagah badhe nyabrang jejagang ukur kandel tipise beteng negari Ngamarta sinuwun kaget risang kabirangu Renek kul kinempet kempet dosa retnaning bawono Yung itu kang walana hati Kang yung itu kang butuh geri Yung itu kang ngerti Yung itu kang ngerti Pandhita iki wiwitan basane rumput kepenak dirungokke kuping ana tengah kok rada ngres ning dada sing pungkasan kok ngabangake kuping kowe kang pemarap begawan Wisonacana iki ana bocah pradan sadelamaan iki sapa ditepungake wae aku warujune Pandhawa utawa wuragile Pandhawa Satriya Mukir tau kang dadi kasihku Raden Sedewa Raden Sedewa dasar kapara nyapa ana pokok maju lungguhmu kowe mau kandha negaramu dina iki lagi taman pagebluk Mayangkara dene Sarana kanggo ngilangi pagebluk kang sarta sukresakit ana negaramu kuwi kudu ditumbali utawa ditunggoni dampar keprabon negara Ngamarta ora ketang mung sak siliring bawang kapara nyata wong milih ya kudu halus aja wong milih keri dhewe kok ngincin kowe kandha yen to diulungake matur nuwun wadene ora diulungake negara Ngamarta kon jadang sing jero beteng sing kandel kowe sing bakal ngukur kekuatane negara Ngamarta biyo apa kowe ora kulak marta adol pangurung yen to sapungat negara Ngamarta Raden Sedewa kang bakal ndadani kewo aku ngerti yen to sejatine kowe iki mung kepengin golek jalaran pingke para Pandhawa awit mangerti yo dampar keprabon kuwi mujudake simbol panguwasaning ratu. Yen to dampar iki kok boyong ning negara iki tegese Ngamarta teluk karo negara Tunjung Langaban. Sedewa sing ora trima. Dina iki tak gawe pasenggiri sayembara cilik kowe bisa ngembari kadebyane Sedewa gedene bisa ngumpuli apa kang dadi guna kasektene Sedewa. Dawanen dampar keprabon negara Ngamarta. Menikun sing langit kelap-kelap apa nengin sanging ahli sabarang kabulu germoyan mahai bocah pradan sadelamaan nyelemutan ngelamat sak dhuwuring tenggak panas gunung yen mong kowe sepira banggamu tak latih ayo metu jaba
Panunggul apa dosane kosong kuli sesama aja tindak mono bener kandamu wali sumber katiwasa kowe bocah cilik arepane karo wong gendang isih sak cengkang dawane ususmu kurang wareg nggonmu mangan wae dami kinukus apa sing kok ndeleke kowe Sedewa aku ora bakal wedi yen mung karo kowe Begawan Pisonacana arepa Sedewa isih uda nanging tumraping Sedewa papaning ilmu kuwi ora merga saka akeh sithike umur nanging papaning ilmu kuwi gumantung anggone aludi senajan kowe akeh umurmu nanging yen kowe ora gayuh pindhuwe kawruh udi ndake ngelmi kowe mung dadi wong tuwa tuwas brabas kok kaya nampas panet dalang kaduk gumendung kumalungkung yen pancen kaya mengkono dina iki timbangane padha jotosan aku kepengin banget udi kang sarta njajaki sepira jeneng cethek ing kawruhku Sedewa yen ngono kowe arep cangkriman karo Sedewa dasar kapara nyapa Ila cakwer Nodi Supirata buntase ngelmu Candeng kowe wong neneka negara Ngamarta kene kowe bakal tak paringi pakurmatan margane aku cangkrimana dhisik Begawan Pisonacana yen pancen kaya mengkono aku mung kepengin takon karo kowe Sedewa nyata kowe wong perwira kang nyata kowe wong ampuh miturut Sedewa sing diarani menungso ingkang sejati iki sing kepiye Sedewa oh ngono iya maragake Wangsulana ya ning aku percaya lan aku mangerteni upama Wangsulana iki bener durung karuan pener tumraping kowe ning Sedewa percaya marang bener ingkang sejati iku pener Gusti ingkang karya dumadi yen kowe takon marang Sedewa sapa kang penang sinebut manungsa ingkang sejati tumraping Sedewa mung gampang bae gumantung karo dhuwur cethek ing ilmu kang sarta panemuku Begawan Pisonacana manungsa kang bisa milahake ala lawan becik bener lawan luput ngerti marang ajining lelabuhan ingkang sinebut manungsa ingkang sejati wis kinodra yen manungsa kuwi titahe Gusti kang duweni kasampurnan pinaringan panca indriya jangkep diwene nafsu akal budi cetane manungsa iku kesinungan sipate kewan kesinungan sipate setan kang sarta kesinungan sipate malaikat wong kang demen gawe dretah lumuh ngibadah kuwi menungsa sing kakehan sipate setan ewa dene wong kang sing gedhekake mangan ombe
kang sarta sanggama kuwi menungsa sing koken sifat kewane ewadene wong kang demen ibadah urun mangun marang karahayon tansah luhurake Gusti ingkang akarya jagat kuwi menungsa kang akeh sifat mala ing ati dene menungsa kang sampurna iku kang bisa niteni lan bisa ngecakake tembung amar makruf nahi mungkar yaiku menungsa ingkang sejati iya ora kang sampo bisa matrapake lan kempakake nafsu gumantung marang kadiwasaning pikir lan keperluan ingkang sak temen-temene iya ora gawan sora-sora bocah nom ning kok ya wasis tak bedheki meneh aku gegem iki sing tak gegem apa yen ora kleru sing kok gegem kuwi beras utawa wos kabeh pira kabeh ana nenem yen tak buang siji kari pira kari 5 mapane ning endi mapane ning panca indriya iya ora yen 5 tak buang siji kari pira kari 4 mapane ana ngendi mapane ana ing kiblat papat ya sedulur utawa nafsu patang perkara uga bisa marang rasa rasane manungsa lanang karo wadon anggone kepengin kang sarta bakal nitisake bibit kawite manungsa ingkang bakal netesake wijine manungsa iki mesti ngliwati rasa patang perkara yaiku rasa wadi rasa mati rasa mani lan rasa manikem iya ora gamblangno pisan rasa wadi iki sing kepiye rasa wadi iki rasa isin mula wong lanang karo wadon kang wis padha sarujuk ing karep ngono bakal nitisake marang bibite menungsa kuwi mesti duweni rasa isin mula ora dieglek-eglek turun dalan nek mesti ning papan ingkang tinutup iya apa ora Wah, sing ngendang kae ora iki ora ngono lah banjur rasa madi iki rasa sing kepiye rasa madi iki rasa masumelang utawa rasa kuwatir nek wong lanang karo wadon mesti carem bakal nitisake bibiting menungsa mesti tuwa tandha pitakon jroning atine semang-semang kuwatir ngrasa iki wek aku apa duduk iki wek kancaku apa duduk kuwi mesti tuwa tandha pitakon iki bener-bener pancen jinatu krama marang jiwa ragaku apa ora iya apa ora Natalah banjur rasa mani iki sing kepiye rasa mani iki rasa ingkang nikmat mula nalika wong lanang karo wong wadon wis carem nyawiji tekad nyawiji arep cocok adine banjur nyawiji ya kuwi bakal nurunake wijine menungsa kuwi mesti ngliwati rasa mani tegese rasa nikmat ora ana padane nikmat nalika wong lanang karo wong wadon bakal nitisake bibite menungsa iki penake wis ora kena ibarate apa-apa ya ora wah lah banjur sing pungkasan ki rasa manikem tegese rasa ingkang urip utawa ya mung wong urip sing bisa netesake lan bisa nurunake wijining jabang bayi utawa tembung menterenge nalika kowe lawan aku isih ana ing bangku pamulangan ya kuwi omne vivo ex ovo omne ovo ex vivo wah aku ora mudeng nek ya jelas ora mudeng wong iki wong lawas kok dadi makhluk urip iki ya saka makhluk urip sing sadurunge lento pancen kaya mengono tak buang siji meneh kari pira kari telu mapane ono mapane ono ing Purwa Madyawasana tak buang siji meneh kari pira kari loro mapane ana ngendi mapane ana ing Padah lawan isi kawula lawan Gusti tak buang siji meneh kari pira kari siji dinunge ana ing lenging sedya yaiku Gusti ingkang akarya jagat utawa kang karya dumadi kuwi ana ing sejatine ora ana ning ana angel anggone nyebutake
yen weruh malah ora bisa ngarani, yen ora weruh malah bisa ngarani. Sebutane akeh gumantung papane dhewe-dhewe. Yen ning kuseng bumi sinebut Malakaya, yen to ning atasaken sinebut God, yen to kene ya Gusti kang Maha Wikan, Gusti kang Maha Murah, Gusti kang Maha Nasa. Kuwi gumantung menungsane anggone nyebut. Oh iya. Gandeng aku wis kok pene cangkriman genti kowe tak cangkrimi gampang bae pitakonku. Aja sing angel-angel aku ora gaduk mikirku ya. Aku mau kepengin takon apa sebabe ngalam dunya dianakake rong perkara awan bengi bungah susah lanang wadon sugih miskin. Wis pangsuwana. Yang mung kuwi wae gampang kuwi. Anane donya dianakake rong perkara bungah susah lanang wadon sugih miskin awan bengi bapa lawan biyo iku merga wis dadi pepancen dadi kodrating Gusti kang karo jagat isen-isen ing donya ya kudu kaya mengkono. Kowe percaya yen wis kodrat? Iya aku percaya. Kodrat kuwi apa? Iki to iki kodrat kok ditakokne. Kodrat kuwi ya KODRAT kuwi kodrat. Wong bodho. Kodrat pitungan urip kang mapan ana uripe manungsa kuwi jenenge kodrat. Bisane dimangerteni lamun to wis dumadi. Kuwi tumraping wong sing ora gaduk ning pamikir. Nanging tumraping wong kang wis pono keplasing cipta pranawa bisa sumurut nanging ora diwenehake ambuka. Merga dikira lancangi karo purba asusane Gusti. Oh iya. Yang kowe percaya lanang bengi bungah susah wis dadi kodrat isane-isane ngalam donya. Aku takon sepisan meneh. Kowe wis weruh kuburan. Kuburan ya ngono sanding ngono piye kuburan ngono. Kuburan kuwi apa? Kuburan kuwi papane barang mati. Kuburan kae mandeg apa mlaku? Iki wong edan. Kuburan yo mandeg apa ning kuburan kok mlaku. Jaremu donya iki sen-sene loro. Awan bengi bungah susah lanang wadon. Kudune ana kuburan mandeg, kudune ana kuburan mlaku. Mergo isih ning donya kudu sak jojo. Ora ning kuburan kok mlaku. Bandosa tumpake pikep kuwi kuburan mlaku ya. Oh, wong yen bodho. Kowe pengen ngerti? Ya aku pengen ngerti. Kuburan iki apa to? Kuburan wadahe barang mati. Tahu mangan Pak Fikir. Ya tahu lho. Mangan iwak sapi tahu. Iwak kire ora tahu. Haram. Yang kowe ngurumang sandalan kuwi bisa nyebut yen kuburan kuwi wadahe barang mati. Pitik sing kok pangan yo mati. Wedhus sing kok pangan yo mati, sapi sing kok pangan yo mati. Tegese sak randening badanmu kuwi wadahe barang mati. Yen sak randening badanmu wadahe barang mati, yen ngono kowe iki jenenge apa? Oh iya. Wah, iya. Yen ngono kuburan mlaku ki ya awakmu iki. Kowe wis kocok lan wis matuk yen kowe iki kuburan. Iya. Yen ngono dinane iki kowe urip apa mati? Piye iki? Yen kowe dinane iki tak takoni kowe rumangsa dadi kuburan sing iso mlaku, kowe tak takoni kowe dinane iki urip apa mati? Kantheng aku iki kuburan, ya aku mati. Yen kowe mati gene pendirangan mripatmu, isih klametan lambemu, isih serakatan tanganmu, isih kumrem ya bau sumumu. Ngono kuwi jenenge mati apa urip? Oh, yen ngono aku urip, yen kowe urip gene ana jerone kuburan. Ya sok mati, sok urip delok-delok musuhe lho. Bocah kok dlengangan wong tuwa ora tata, konangan-konangan aku antasena dadi gawe.
Udara Barmajilan kuwi gelo penggalipun kakang sepawe apa Sediwa panunggalaning Pandhawa kang murang tata ing atase wanuh paning langkai marang kang dadi tanggung jawab kang sarta wewenang ingsun ora kok nglangkaini mergo saka cukat renggilasi mergo sedhih nyumumpi ratu Gustine Cenges nyumurupi negarane dina disepelake warga negara sing becik kuwi mesti takon menehi apa marang negara ora kok diwenehi apa saka negara Sediwa anggone cukat renginas mergo ngeman marang negara Ngamarta aja nganti disepelake karo bangsa manca. Iya nanging ratune panjenengan ingsun giniya jumangkah tanpa perintah ya mergo saka anggone merkitik rasane kepengin bela marang keprabunmu pun kakang ra narimake yen to pancen kowe mung sing dadi tekate Sediwa dina iki kowe ndak perintah temono adimu Wuragi negara Ngamarta tentrem saka Sediwa ora saka Sediwa negara Ngamarta pikantuk wahyu kamulyan jati saka Sediwa ora ya saka Sediwa pun kakang kundur angedhaton wis mangsa durunga kahanan iki kaya apa pun kakang kepengin ngerti Sediwa kuwi satriya sing ora cidra ing ubaya